kula ki pun ate janjang kali ibu, Bu, napa Bu? Kok sampai umur saat ini jenengan tetep sehat? Rahasiane napa Bu? Mbok kula anu dipari padados Bu. Kok sampai saat ini kok tetep sehat walafiat segar bugar mboten kados umur-umur sing ingkang pun sepuh ngoten lho. Kok aktivitas tetep saged kula ngoten janjang ngoten. Napa Bu rahasiane kula ngoten? Ya jaga niku hal-hal yang haram dihindari, makanannya yang halal ngoten. Saat ini kok saya ibu ki tetep aktivitas kegiatan namung rutin anu keliling istilahnya menjaga lingkunganipun ben kados istilahnya selesai ngoten lho mboten ngono niku. Mboten reget dadine seger ngoten lho. Ah ngoten. Ibu janjange ngoten niku. Penate ngoten niku lho ibu janjange ngoten niku. Penate niku ibu janjange ngoten niku. Penate ngoten niku lho.